Ya Habibi, ya Habibi, ya Habibi, kaifa ashqa wa aghdha wa fuadi qad bada badi badi dhalal. حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد. Para bapak, para ibu ingkang saestu-estu kawula mulyakake, kawula hormati. Monggo sareng-sareng kita tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita sedaya kalih Allah diparingi iman. Nggih, Bu, nggih, nggih, Bapak. Kula panjenengan alhamdulillah diparingi Allah tergolong umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini nikmat yang sangat besar sekali, nikmat yang sangat agung sekali. Para bapak, para ibu, alhamdulillah kita dikasih Allah sehat walafiat. Nah, nikmat-nikmat ini harus kita syukuri. Niki ngimutake piyambak khususipun, kula nasihati awak kula piyambak khususipun lan nasihati dumateng panjenengan sedaya umumipun. Kedah selalu bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lah, bersyukur niki kanthi pripun? Kanthi nglampahi perintah-perintahipun Allah, ngedohi larangan-laranganipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pertemuan kala wingi yang Rabu yang lalu terkait dengan kita kedah pados rezeki ingkang halal, kedah maem ingkang halal, nopo-nopo ingkang halal. Nah, itu juga salah satu dari syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, para bapak, para ibu. Nek jenengan kok syukur dumateng Allah, ya salah satunya jenengan kedah merhatosake masalah kehalalan. Iki nasihat kagem kula piyambak khususipun kagem panjenengan sedanten. Khususipun mados rezekine kedah atos-atos, cari rezeki yang halal dengan cara yang halal. Keluarganya juga harus mendukung untuk mencari yang halal agar apa diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian para bapak, para ibu, selain daripada kita harus menjaga makanan yang halal, menjaga bekerja kita dengan cara yang halal, kita harus menjaga anggota tubuh kita semuanya ini. Penglihatan kita, kalau kita bersyukur kepada Allah, niki nasihat kula ulangi malih kagem kula piyambak khususipun lan kagem panjenengan sedaya, sareng-sareng mensyukuri nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Dengan cara yang kedua, yaitu menjaga pandangan dari hal-hal yang diharamkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini biasanya kita lewat, misalkan ada suatu pandangan yang diharamkan oleh Allah, melihat auratnya wanita atau melihat wanita yang lain dengan syahwat, maka harus kita hindari, harus kita jauhi. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dawuh, "An-nadrah sahmun masmumun min sihami iblis." Pandangan yang tidak halal, pandangan pada hal-hal yang haram itu panah yang beracun dari panahnya iblis. من تركها مخافة من الله أعطاه الله عبادة يجد حلاوتها في قلبه. Sinten-sinten ingkang saged njaga pandangan saking hal-hal sing haram karena takut Allah, jaga mergo mencari ridhonya Allah, takut kepada Allah, maka Allah akan memberinya kelezatan, kemanisan di dalam ibadah kepada Allah. Nah, dadosipun kita kula, khususipun panjenengan sedaya, nek ibadah kok kadang ora krasa manise nggih. Ibadah tapi tasih sing dirasa pegel, tidak merasa sir-sirnya, kelezatannya ibadah itu karena beberapa hal. Di antaranya kita belum bisa menjaga kemaksiatan, belum bisa menghindari kemaksiatan-kemaksiatan yang lainnya. Di sini Rasulullah dawuh, nek iso jogo pandangane akan dikasih Allah kelezatan, kemanisan di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini mata nikmat dari Allah yang sangat agung. Kalau kita baru saja kena kotoran kecil di mata kita, keliliben nggih. Keliliben sekedhik mawon rasane Masya Allah nggih. Kita dikasih Allah mata ini harus digunakan sesuai perintah-perintah Allah. Ini ngilingake dumateng kula lan dumateng panjenengan sedaya, sami-sami iling-ilingan. Lajeng nomor kalih ingkang nek ngaku-ngaku bersyukur dumateng Allah nggih. Kula panjenengan, nek teman-teman bersyukur dumateng Allah kedah jaga yang nomor 3 nggih menika الأذن, telinga. Telinga kita kita jaga. Telinga niki termasuk nikmat agung saking Allah Subhanahu wa taala. Jenengan saged mirengake ngeten iki mergi napa? Telingane sehat. Kalih bojone omong-omongan saged mireng mergi telingane sehat. Kalih anake saged mirengake apa sing diomongake anake mergi telingane sehat. Lah, telinga ini diciptakan oleh Allah tujuannya apa? خلقت للعبد ليستمع بها كلام ربه وسنة نبيه. Niki ngilingake dumateng kula, kula ulangi malih dumateng panjenengan sedaya. Telinga niki diparingi Allah, didamelake Allah kagem kita sedaya niki nggih. Niku didamel mirengake dawuh-dawuhipun Allah, mirengake dawuh-dawuhipun Rasulullah, mirengake كلام العلماء, dawuh-dawuhipun ulama, dawuh-dawuhipun hukama, dawuh-dawuhipun tiang-tiang ingkang sholih. Nek saged makaten, maka kita telah mengambil salah satu cara bersyukur, cara mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Dan kita telah berjalan pada ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Sebalikipun, para bapak, para ibu rahimakumullah, yen telinganipun didamel mirengake ingkang haram-haram, hal-hal ingkang diharamake Allah. Enten ingkang ngerasan-rasan derek napa mirengake derek kumpul-kumpul. Rasan niku nggih niku ngomongake keelekane tiyang, ngomongake keelekane saudara muslim dan tidak dihadiri orang yang diomongkan kejelekannya tersebut. Jadi misalkan si A itu loh sukanya gini. Memang si A itu sukanya seperti itu. Si A itu loh penggaweane loh turu wae. Yo gak sholat ya turu. Memang si A seperti itu. Nah, itu jenengan ceritakan itu namanya ghibah. Tidak boleh seperti itu. Kita boleh menceritakan itu hanya kepada yang berwenang. Misalkan nggih jenengan, naudzubillah, ada seseorang lah yang dirampok misalkan. Kemudian diceritakan kepada yang berwenang, kepada kepolisian, kepada. Tokoh yang bisa mengurusi hal dan membantu terkait kasus itu, maka itu tidak tergolong ghibah. Tetapi kalau diceritakan kepada orang-orang yang gak berwenang, itu menjadi ghibah. Kalau menceritakan yang enggak sebenarnya, maka namanya buhtan dan itu lebih besar lagi dosanya. Orangnya baik-baik, tapi diomongkan orang itu loh sukanya gini, sukanya gitu, padahal tidak seperti itu, maka namanya buhtan. Kok kita nderek-nderekake mirengake, maka kita telah mengkufuri nikmat telinga yang dikasihkan Allah Subhanahu wa taala buat kita semua. Para bapak, para ibu rahimakumullah. Nomor selanjutnya pun nomor sekawan, dawuhipun beliau Al Habib Abdullah bin Alawi Al Haddad nggih menika njagi alisan. Niki nggih ngilingake dumateng kula, khususipun dumateng kula piyambak. Kula nggih nasihati dumateng diri kula piyambak. Lisan iki min a'zami ni'amillah ala abdi. Lisan iki termasuk agung nikmatipun Allah dumateng kita, termasuk nikmat yang agung buat kita lisan ini. Kula saged ngicipi maem mergi lesannya sehat. Ngomong jelas mergi lesannya sehat. Lah, lesan niki dawuhipun para ulama sesuai hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saged dadosake tiyang niku terangkat dhateng derajat ingkang tinggi, angsal ridhone Allah, kepenak donya lan akhirat, lan sebalikipun saged mergi lesan iki ndadosake gak enak donya, gak enak akhirat, dibenci masyarakat, dibenci Allah Subhanahu wa taala. Mergi napa? Guneman iku walaupun toh cuma guneman iku ndadosake mulya lan ndadosake terhinanya seseorang. Maka di sini dawuhnya beliau wa fihi khairun katsirun wa naf'un katsirun liman hafidhahu wasta'malahu fi ma khuliqalah. Lisan iki ada kebaikan yang banyak, ada kemanfaatan yang besar bagi siapa-siapa yang bisa menjaganya dan menggunakannya sesuai dengan kegunaannya, sesuai tujuannya. Wa fihi syarrun katsirun, dan lisan iki nggih ngomong niku ana kejelekan sing gede. Wa dhararun azimun, ana bahaya sing agung liman adha'ahu wasta'malahu fi ghairi ma khuliqalah. Bagi siapa-siapa yang menggunakannya tidak pada tujuannya. Lesane mriko mriki didamel ngerasani tiyang, didamel namimah, ngadu domba, didamel ngomong-ngomong sing elek, ngomong-ngomong ingkang jorok. Itu menjadi dirinya terhina dunia, terhina akhirat, jauh dari kasih sayang Allah, jauh dari rahmatnya Allah, karena dia tidak mensyukuri lesannya. Tapi kalau lesannya dipakai subhanallah, subhanallah, walaupun tidak dalam keadaan majelis, tidak dalam keadaan duduk, ketika di pasar, ketika bekerja, ketika diam, ketika jalan, dipakai subhanallah, pakai Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niki nggih ngilingake dumateng kula khususipun, dumateng panjenengan sedaya, dipakai ngomong kang sae, kalih tiyang ngomongi sae, mboten menghina. Tenggene tiyang sepuh ngomongi sae, tenggene sinten mawon sae, ketemu tiyang sae. Kalau dipakai yang seperti itu, maka diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, baik di dunia maupun di akhirat. Dawuhipun beliau, faqad khalaqallahu ta'ala lil 'abdi liyuksira bihi min dzikrihi wa tilawati kitabih. Lesan iki didamelake oleh Allah kagem kita untuk apa? Untuk zikir kepada Allah, untuk membaca kitab Allah, untuk menasihati sesama, untuk mengajak kepada ketaatan, untuk berbicara yang sopan, untuk menjelaskan hak-haknya Allah, untuk mengungkapkan keinginan dunia dan keinginan akhirat sesuai dengan yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, para ibu, sinten-sinten ingkang saged nggunakake sedaya kenikmatan menika sesuai tujuan kalih diciptakane Allah, diciptakannya Allah. Maka kana minasyakirin, maka tergolong tiang-tiang ingkang ahli syukur. Para bapak, para ibu, kula ngilingake dumateng kula piyambak lan dumateng panjenengan sedaya. Ampun supe napa mawon ingkang kita lampahi niku niati niat ingkang sae. Niati ingkang sae. Tapi insya Allah nek jenengan selalu iling Pangeran, mesti napa ingkang jenengan lampahi jenengan niati hal-hal yang sae. Contoh misalnya jenengan tilem nggih. Tilem niku lak nggih mubah, nggih mboten sunah, nggih mboten haram. Tapi jenengan nek iling Pangeran mesti iling, oh, tilem kowe iki tak niati mergo napa, kersane saged istirahat, mangke bangun saged didamel ibadah malih. Jenengan dahar niati ingkang sae. Jenengan muasyarah, muamalah kalih teman-teman, kalih rencang-rencang, kalih guru, kalih murid, kalih tiang sepuh, kalih sinten mawon niati kersane pikantuk ridhonipun Allah. Merdamel nggih ampun supe, ampun ngantos diniati ngumpulkan bondo, mangke rugi. Mergi para bapak, para ibu nggih. Dunia niki nek jenengan iling-iling nggih, iling-iling riyen Nabi Adam nggih kan tenggane surga. Lajeng mergi dahar buah khuldi, maka diturunkan dari surga ke dunia. Maka dunia ini apa? Seakan-akan dunia itu sebagai balasan dari sesudah Nabi Adam dahar buah khuldi. Nah, seperti itu kok jenengan cari-cari tambahan nggih. Karena dunia itu tidak ada bandingannya dengan akhirat. Suatu ketika para bapak, para ibu, tenggane hadis niku didhawuhake. Rasulullah melampah-melampah kalih para sahabat. Jarak sak kilo, intinya jarak yang sangat jauh sekali ya, masih jauh lah ya, entah berapa meter lah, walaupun tidak sampai sekilo. Itu bau busuknya itu sudah tercium, terus ambu basin. Kemudian jalan terus, ini ambu basin ini apa? Ternyata ketemu ingkang basin niku napa? Bangkai. Ada bangkai kambing yang sudah hilang telinga salah satunya dan baunya dan dirubungi kalih lalat. Lajeng Rasulullah dawuh, para sahabatku, sinten ingkang purun tumbas bangkai niki? Para sahabat niku mendel, enten ingkang senyum, enten ingkang matur, Rasul, niki lho nggih mendo niki nek seumpami tasih urip dereng dados bangkai niku regine mawon pun mboten pajeng, ndak wong sampun telingane mawon pun ical, pun mboten seger, pun kurus kados mekaten, apa malih dados bangkai ambune pun mekaten. Rasulullah dawuh, dunia niku lebih hina daripada bangkai niku. Para bapak, para ibu, artinya tidak ada kenikmatan kecuali jenengan tujukan untuk akhirat. Maka kula mengingatkan, nasihati dumateng kula piyambak lan dumateng panjenengan nggih. Napa-napa teng donya niki niati krana akhirat. Nah, nek jenengan ngerasa seneng nggih itu alhamdulillah, tapi ampun supe niat akhirat. Jenengan dahar niati krana akhirat. Dahar sate iki niati krana akhirat. Mergi kersane saged kuat, kersane saged lebih ada apa daya daya tubuhnya sesuai dengan ilmu kesehatan, perlu juga adanya daging, adanya protein ini, protein itu. Tapi jangan lupa krono mencari ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Mangke bakal enak dunia, bakal enak akhirat. Merdamel nggih ngoten. Niki nasihat damel kula piyambak. Mulang nggih ngoten. Mulang nggih niati krono mencari ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih perintahe Allah saling iling-ilingan. Para bapak, para ibu, kita sedaya benjang ingkang hakikatipun niku tenggane akhirat. Nggih mekaten. Kita bangun rumah kita semewah-mewahnya, semegah-megahnya, kemudian kita lupa dengan rumah kekal kita, rumah akhirat. Niku lak sami kados tiyang ngontrak griya nggih, mboten griyane piyambak. Lah kok di Bangun sewae omahe, dibangun ngantos wegah, ditumbasake tanah, diperluas, padahal ngontrak setahun pun telas kontrakane ditinggal. Nggih mekaten. Kontrakan itu hanya sementara, yang hakiki adalah besok di akhirat. Mugi-mugi mawon kita sedaya sebagaimana kumpul teng mriki benjang dikumpulake dhateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, lajeng dawuhipun beliau diperinci afatil lisan, bahaya-bahayanipun lesan diperinci setunggal-setunggal. Mergi lesan niku walaupun cuma kecil, bahayanya luar biasa. Nomor satu bahaya lisan ini al-ghibah. Nek didamel ngerasani nggih. Niki nggih iling-ilingan ngerasani, kalau wau sampun kula aturake bilih ngerasani nggih menika dzikruka akhaka, oleh nyebutno awakmu ing saudaramu muslim, nyebutno saudara muslimmu fi ghaibatihi, ing dalem panggonan ora onone dulurmu. Jadi pas tidak ada orang tersebut, jenengan nyebutno bima yukrihu lau sami'ahu, hal-hal yang ketika dia mendengarnya dia tidak suka. Nah, maka itu termasuk ghibah. Tapi dia suka, tidak ghibah. Misalkan jenengan matur, "Pak Zaid itu loh, Masya Allah nggih, sedekahnya luar biasa, bagus. Sholat tahajudnya istiqomah, ngajinya istiqomah." Itu ketika orang dengar itu, insya Allah ya tidak akan marah. Tapi kalau diomongkan yang jelek-jeleknya, para bapak, para ibu, kalau kita angen-angen gitu, jenengan ngomongno sae, itu yang akan keluar adalah energi-energi yang baik. Kalau yang keluar energi-energi yang baik, maka orang yang ngomong, yang mendengar, yang hadir akan termotivasi kepada hal-hal yang baik. Tapi kalau ngomong sing jelek-jelek, akan termotivasi yang jelek-jelek. Maka kayak berita-berita yang jelek, itu saya pernah baca, itu ada diskusi yang panjang lebar. Ada beberapa yang nggak setuju terkait berita-berita yang jelek. Karena kalau diangan-angan memang ya seperti itu ya. Berita-berita yang jelek itu ya ada sisi positifnya, misalkan kita bisa waspada. Tapi sisi negatifnya juga banyak. Biasanya malah dapat ilmu dari berita-berita yang jelek tersebut. Oh, cara mencuri itu seperti ini, ya. Biasanya malah termotivasi untuk melakukan hal-hal tersebut. Makanya ucapan-ucapan yang baik itu akan menimbulkan energi-energi yang baik. Ya, kita berusaha untuk apa yang kita omongkan itu yang baik. Yang kita omongkan yang baik, yang diridhai Allah Subhanahu wa taala. Kemudian afat daripada lisan ini an-namimah, para bapak, para ibu. Niki pun maghrib napa dereng? Dereng nggih. Niki penting saestu nggih. Niki ngilingake dumateng kula piyambak lan dumateng panjenengan sedaya. Jenengan zaman sak mangke niku namimah, namine adu domba niku kuwatah yen jenengan sampun ningali HP, ningali dateng YouTube nggih. Sering sekali potongan-potongan yang enggak jelas kemudian menimbulkan apa? Percekcokan, menimbulkan, dan itu sebetulnya, para bapak, para ibu, yang jenengan nggih ningali teng sejarahipun ketika masa Khalifah Utsman bin Affan nggih. Masa Khalifah Utsman bin Affan, Sayyidina Utsman bin Affan itu mantu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, asal julukan Dzun Nurain, yang mendapatkan dua cahaya, mergi simah kalih dua putrinya Rasulullah. Karena wafat kemudian ngeduni malih putrinya Rasulullah, maka dua putrinya Rasulullah dinikahkan oleh Rasulullah dengan Sayyidina Utsman. Kira-kira mulya napa mboten? Mulyane luar biasa. Sayyidina Utsman niku ingkang sedekah 1000 unta ketika peperangan. Sayyidina Utsman niku ingkang numbas bi'ru apa sumur ingkang asale dimiliki Yahudi, diregani uwawis kalih Sayyidina Utsman ditumbas, kemudian diperuntukkan untuk umum, untuk maslahah orang-orang muslim. Kebaikan-kebaikan Sayyidina Utsman, Masya Allah, luar biasa. Niku para bapak, para ibu, ketika Sayyidina Utsman menjabat dados khalifah, nggih. Enten mawon ingkang namine namimah, ingkang namine adu domba, provokasi sini, provokasi situ. Ada yang menfitnah Utsman itu yang diangkat adalah dari keluarganya, yang dijadikan atasan-atasan keluarganya, nepotisme ya, KKN dan lain sebagainya. Para bapak, para ibu, itu loh nggih, karena adu domba itu ulama-ulama juga ada yang katut. Artinya apa? Fatwa-fatwa ketika itu banyak sekali yang keluar runtuhkan Utsman. Hingga akhirnya 100 dari ulama dari Mesir fatwanya runtuhkan Utsman, jatuhkan Utsman. Dari Irak jatuhkan Utsman. Ulama ada kalanya karena tidak tahu, karena terprovokasi dari omongan-omongan yang tidak bertanggung jawab, hingga akhirnya dikepung Sayyidina Utsman, hingga akhirnya terbunuh Sayyidina Utsman dalam keadaan syahid, menantu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka sangat penting sekali para bapak, para ibu, ampun kegampang terprovokasi. Ini namimah itu dosa yang sangat besar sekali. Kita cukupi niki iling-ilingan para bapak, para ibu. Secara singkatipun, monggo sareng-sareng niki nasihat kagem kula piyambak dan kagem panjenengan, njogo kenikmatan-kenikmatan ingkang sampun Allah paringake dumateng kita. Perut kita jogo saking hal-hal ingkang diharamake oleh Allah. Pandangan kita jogo saking hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Ini nasihat untuk kula piyambak khususnya. Telinga kita jaga dari yang diharamkan oleh Allah. Mulut kita jaga dari hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tangan, kaki dan semuanya ini dan seluruh aktivitas kita, mari bersama-sama kita niati mencari ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir, ampun ngantos dan kita latihan di dalam hati kita bahwasanya dunia itu remeh, yang agung adalah akhirat. Dunia itu tidak ada nilainya, yang agung adalah ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Mugi kita sedaya benjang dikempalake malih kalih Allah dhateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma la taj'alid dunya akbar hammina ya Allah. Ampun jenengan dadosake tujuan utama kita ini dunia ya Allah, tetapi dadosake tujuan utama kita ini akhirat, mencari ridho panjenengan, mencari ridho kekasihmu Rasulullah, mencari ridho panjenengan, mencari surga panjenengan, mencari kehalalan. Allahumma aghnina bi halalik an haramik wa bi ta'atik an maksiatik wa bi fadlika amman siwak. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya.